Kursi ya dogle kabeh malah jejeg sikilku. Sikile itu. Gapuk kabeh ini kok. Di sikilem ngono ah. Ya aku malah ora kurang karo sikile loro ngono ya. Dola apa iki? Tengok asul-sule. Gak. Ngenteni pesawat teblok. Lho, aku tak melu jagong ah. Ya arena. Iya. Sore-sore jagong kepenak ngene kok. Iki kok dia. Aku ape tuku es. Sapa? Es batu ah. Tunggu apa? Nah. Ya bener sih ndi? Es apa watu? Es. Kok ana batune? Yo es batu, es dak atus ah. No. Ora es sing diombe seruput-seruput iki. Wah, iku es apa iku? Ape tuku es batu aku. Lho cek segoke tuku es batu mbok apa lek? Ape tanggung gawe anu. Es. Es ku gawe es. Ah. Kita tumun es ku gawe es. Ora ana ah. Yo es tak kepruki ngene iku lho. Lho cek bonyok kabeh. Iya, do pacur terus tak tumpangno ning gelas. Terus tak weki banyu dak es ah. Kok le batune digolo apa? Watune. Wah, iki nek kowe takok watune piye wi lek jawab. Maksude ngene lho Mas, es batu iku es sing atus dak es batu ah. Wong tuku-tuku ngarani ape tuku es batu aku. Es batu jenenge ku es sing atus. Ngono lho. Atuse kok batu ngono. Wis aku tak tuku es ya. Ya ya sah yo. Bungkus lo ya. Nyaloro lho kene. Nuwun. Kula Mas. Nuwun. Kula. Nggih kula nuwun. Anu, tumbas es batu. Wah. Pinten, Pak? Tunggal ah. Tunggal. Nggih. Wis kedap. Wah, bakul es batu ya suwene ngene boleh tuku Semarang boleh gini. Bakul harus suwene ngene. Yo, Pak. Nggih nggih. Amet lho. Nggih, ngono. Niki anu nebon sik ya. Aku gek tenan nang kemah ngebon ae. Dak entuk anu nebon sik. Mas. Wis Nggih, nggih, tak langsung. Nggih, Pak. Maro, cepet suwene. Pasti tugas batu pelok. Lho, lah kok tanek nang do jagong eh? Yo ngawakane nyeget kita kan bungkus es batu. Wah, ngene iki lho aku kepengin jagong meneh. Itu kali iki karena ide ngene iki ya. Wah, aen wong kepinginan ya iki. Wes apa iki mau? Bes kowe mau ah. Aduh, Perkara aku tuku es mau. ngene lah. Heh? Gledak kayak ketemu mau. Bicara kepenak. Wah, lho. Pincangan iki wis kepenak dinggo jagong ae kok ya tenang ah wis. Yo, tuku es batu pirang bungkus? Sebungkus. Sak kilone piro? Lho ora kilon ah, Mas. Icokan. Sak sijine gedene sepiro? Ya gedene ya gedhe ah. Kok Lho, aku kok ngene iki. Ora iso, kok idoli iki. Wah, sak. Kok kowe linggih lagi kok ono Wis ora ijol. iso, tetep kok idoli. Kok ijoli. Oh, aku tuku es batu kok. Iki malah banyu. Itu es batu ndi? Ning gone kono malo ning gone. Kono aku. Lah padha kok wis atas wae. Atos ah. Yo, jenenge es batu ngene iki ya. Oh, ora iki banyu. Dijoli esku batu dijoli iki. Kowe nopo? Lho, aku malah ra ngerti ya. Lho, es batu kok kayak ngisor kok. Lho nyatane iki cair kok. Itu es batune brengano. Nang negara ndi? Ning kono malo nek loram. Kok wis cair ini iki jenenge es batu ngene iki ya. Iki jenenge ora es batu banyu. Lah iya iku mau es batu lek aku tuku kok. Dudu iki ku banyu. Banyu pasti iki ngene es batu. Lah sing esku batu sapa sing iku? Lah gudel berit tak tikus kono. Wong terus nek kene wis pirang. Yo, lagi ning kok kono mau jatuh. Kowe ning kene iki kok.
Lah mulo. Es batu pe tanggul apa es batu? Wah, nek kok kowe kepengin aku apa mbok gawe es dhewe. Wong arep kepenginan kok kowe kok. Ora iso mbok idoli ku. Ora iki ora es batu jenenge banyu, mbok Lah plastik. iya iki cairku mau es batu iku. Iki ku banyu, ora es batu. Wah, lah terus kepiye ngene iki? Yo mbok wong kejetuk es batu berbeda tuku. Ya wis cair-cair lah. Tak gawane mulai aku wis selak kelongor malah. Hah. Wis es wis mbok idoli pukir. Wis ya tak balik. Iya. Mosok aku ini malah saya mati 6 ini. Ora terima mati nom mah. Terus sing lho wong dhewe nek ngene sepira jam. Sampe ora ono. Wong dia ampot. Acol-col gembelengan, nyunggi wakul-kul gembelengan, wakul glembang sekane dadi sak latar, wakul glembang sekane dadi sak latar.